Juga segenap kru dari BM Ampro Audio Sound System, RS Audio Sound System juga Cah Bendo Multimedia serta rombongan dari kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang saling mencinta dalam suka maupun duka, dalam untung dan malang. Kelak menjadi keluarga yang betul-betul sakinah, mawaddah, warahmah. Dan juga mohon maaf ini ada tambahan vokal. Ini dari istri pengorjen RCK. Garwane Mas Bambang nggih. Oh nggih, matur nuwun. Kang Gareng. Nggo Kang. Aduh ngunjuk kopi riyen. Nggih menawi sinarengan Kang Mas Gareng tralala. Ing samangke badhe menak sowan sinarengan Mbok Endembi. Ene Kang. Siap Mas Kojak. Alhamdulillah pedhok meneh. Pedhok meneh. Mau bengi ning Wonotolo. Iki RCK mau bengi campur sari kok Ngalengka Diraja. Saiki RCK sowan leladya ana jarak Banyurip ndereken Jenar Sragen ya Mas. Nggih. Nggih nang daleme Pak Bu Martin. Pak Martin. Pak Martin kok iso Bu. Oh, Pak iki Martin ki lanang. Lanang. Oh, Pak Martin Budiono, Ibu Binarti. Ya ngono sih bener. Bener. Ah ya sorry. Lagi teko kene iki kok Mas aku Mas. Iya. Iki midodareni badhe dhaup manten Mbak Natasha. Sapa tole pacakno sing mripat muji tabang. Injilina Munikasari. Oh. Sing iki Mbak Natasha Injilina. Iki Natasha Angelina. Oh iya. Garwane Mas Bambang nggih. Nggih. Jawab kali Mas Niko saking Laladan Semanggi Pasar Kliwon Surakarta Hadiningrat. Dongane muga-muga hajat kang ginelar Bapak Martin. Pak Martin. Manggi rahayu wilujeng ora ana alangan sawiji apa malah kepara kebak berkah lan barokah. Iya Kang iya. Mas manten, Mbak manten dadi keluarga sing bagya mulya tentrem lan ayem. Langgeng katresnane, langgeng bebrayane, tentrem ayem uripe, soleh-solehkah putra keturunane, berkah barokah melimpah rezekine. Iya. Amin. Ya ngono to. Nah, sesuk cek tayub awan bengi elok tenan. Oh sesuk. Wong kok sugih kene Iki kadung adoh ngono apa mau ora mulih no lak ya ora apa-apa melu sesuk. Ora apa-apa nang kene. Sesuk sisan. Kidukmu iki, Mbik. Sapa? Mbok Endembi no. Oh karo iki aku. Oke, aku karo sapa-sapa ora masalah. Ora masalah, sing penting wedok ngono ae. Iya. Ora masalah. Ngapunten lho garwane Mas Bambang nggih. Sik ta. Nek ketoke nek karo Bambang ora pas, pasti malah kaya bojomu kae ta Darmini kae. Ya iki nek untune padha. Monggo Nduk, Mbok Endembi rene, ngene Mbok Endembi. Kaya meneng bae iki lho ya. Oh, disepotke. Lah iya. Moncrot. Cekno wong ki ya padha karo malah bojone Bambang sing metu. Anggota kok ya kaya. Ya anggota lho ya wirang kok. Gusti Allah wae. Sehat selalu ya Mbak ya. Lancar rezekine lah tenagane malah rasa kono ya karo aku. Gusti Allah lae. Lancar rezekine pokoke. Bojone Bambang ki kok ya kintil tenan ki lah ya. Sampeyan sampun pirsa ingkang mengko gati sing pundi? Pak Bin Bu Binarti sing kae. Pak Bin. Pak Martin. Pak Martin pun pirsa? Pak Martin sing lenggahe ten nginggil mriko. Endi? Sing ireng. Cedhaki. Jase ireng. Ya. Iya lho jase. Jaluk lak kowe ya kindil bojone Bambang ki. Ya melu to. Melu wae. Lah iki lak sedulur kandung kowe jabang bayi ki ari-arine ta melu to. Ya moh neh to iki. Ya melu kok ya. Ayo Dek. Pak Esek apa Bu Esek?
Lah manut. Bu esek we. Oh iya iya. Nggih nggih. Nah iki. Masya Allah. Nggih Bu. Niteni Bu. Anu Bu Martin iki gampang. Gampange? Mau bareng luwari nadar salaman iki sing paling rekoso dhewe Bu Martin. Lah kok iso? Sugeng dalu Mas ngono kuwi. Lah, terus ngerti ora masalahe apa? Pamer gelang. Hancene piyayine sugih gelange akeh arek. Masyaallah. Melaku ngantek ngene iki kabutan bandul. Luwak tegese rezekine subur. Leres saestu Kang Mas Gareng. Amin. Nek Pak Martin lenggahe teng mriko. Nek Nggih. cara nggonku. Piye Mas? Kuwi lanang wedok sing duwe gawe kakung putri iki lungguhe jejer. Jejer. Nek iki kok mboten jejer niku enten masalah Masalah napa? Oh, ngamong tamu dhewe kono, ngamong tamu putri dhewe. Desa mawa Cara. Negara mawa tata. Sowan Bu Bintari. Kok Bintari sih? Sinten Bu? Bu Ibu Binarti. Bu Binarti duwe kanca Bintari. Alah. Bintari roti kae lho. Kowe kok salamuni dikelut lho kowe kok malahan. Ngersake lagu napa? Ibu ngersake lagu napa? Bapak Erien. Alah lae. Malah ditawakke bapak. Matane. Iki ya kaya gandeng si kucing ae iki ya alon-alon kenane galengan. Lah gawe buke kon Pak Ese aku ayo manut. Main digelandang ayo. ae. Sing ndi piyayine? Iki lho piyayine, iki lho. Lah dalah ya apa ora? Lah ngantuk to, Pak? Ora. Salaman sih. Alah lae. Lancar rezekine. Amin. Awet momong anak putu. Amin. Pokoke slamet donya akhirat sak dun turun ya, Pak. Amin. Ampun kok ketinggalipun saya. Mboten. Oh, wah nggih. Ngersake. Dilelekke. Lah ya ngono. Ngersake lagu napa? Nggih. Kasunyatan. Mas lah ampun Sing kok Jawa Timur napa Jawa Tengah? Nah, sing kok pundi, Mas? Jawa Tengah. Jawa Timur 350, Jawa Tengah 400. Ngono ya kale. Kacek 50 to? Anune iki lho tempone. Oh, tempone. Tempo musike iki lho, Mas. Kasunyatane, Pak. Nggih. Matur nuwun. Jan, piyayine. Mangke nggih, Pak nggih. Mangke. Nggih. Niki matur nuwun. Iki lho. Mboten usah, Pak, mboten usah ngopo lho, alah, mboten sampean pun nanggap kok, alah, Pak. Pak, mboten usah. Jenengane jajak ngoten niku dadi perkewet nek ngeten iki. Sampean pun nanggap kok Lah, jajak iya to. ngono barang. Nek bacot ditokke masa ora dilungke ya. Mboten, Pak. Bosok. Boten. Ayo gendang. Hah? Kok gendang iki lan kotak amale kowe kok piye to iki kok ya nyerono. Nah. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Oh, nggih. Kakunge ya melu. Oh, ngaten. Sembah Nggih. nuwun. Iki sedekahe panjenengan Nggih. tak dongake tambah rezekine. Amin. Dicatet karo malaikate. Amin. Sumben jenengan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sing kakung ning swarga, sing putri ning swarga apa ora ya coba ya. Jaluk ora ya. Ya. Pokoke sing kakung jaluke ning swarga, sing putri ayo tandangi sik. Sumatera wis banjir lho ya. Teko Sumatera barang nyapu lho. Anu Keliru. Oh, iya, anu badhe sedekah mboten, Bu? Oh malah di. Oh, mboten. Nggih. Bapak wau sampun ngersake tembang utawi lagu Nggih, kasunyatan. Menawi Ibu menapa, Bu? Apa nih? Dawuh Ibu. Kena kipas angin kuping guruk-guruk ngono. Masa ya ning njaluk silit ki lak ya. Buke iki lho, Jan. Bisik-bisik mawon apa? Malah ngemot kuping ngono. Entit. Alah lae. Lah nek ndet wektune ora entek to, Mas? Ah, ya mbah aku ora ngerti wong aku ya kur dikon kok. Lah nggih to. Nggih mengke nek nyandak diaturke. Nggih, soalé lah nggih to. Ning niki kudu. Oh, lah. Wajib to niki. Gusti Allah. Iya. Ya diaturke. Nyarengi pasugatan dahari, Mas. Ya manut apa langgam sik ora. Langgam sik ora dadi ngopo njen. Tembange apa, Mbik? Tembange nyuwun larase slendro. Slendro. Slendro ya Kang Mas. Nah, Ora nganggo bawa wae ya. nganggo apa ora? Ya wis samene iki Iya wis. langsung wae ya. Iya. Lagune apa? Manut kanca-kanca mburi apa awakmu? Kapilut Kang Mas. Kapilut. Nggih.
sinambi ngerahapi pasugatan dahar. Sowan Arseka mugi nambah eco lan sekeco. Leres Kang Mas Gareng. Monggo kapilut kanca-kanca pun aturaken. Nyarengi pasugatan dahar. Kalamun terus liramu tenan ketemune BMA Sound. Lah awake dhewe iki lho iso rene iki lumantar bose. Bose. Bos Edi. Alhamdulillah. Piyayine lenggah wonten nginggil. Sembah nuwun Mas Edi. Mas Edi. Piyayine sing ndi Nduk Ijal? Matamu kan kira ketok ora? Anu nang ngarep lungguhe nang ngarep ae. Ya bener ning ngarep. Iya iya. Lungguhe nang kursi kae lho. Iya. Batik rodok putih rodok anu karem kalo. Ketok Mas? Iya. Matamu kira ketok Mas? Wong dideti ketok kok. Lah matamu kira ketok Mas? Kamu dhewe kuwi. Hansene kan ya kudu ngono to Mas. Di streaming kanca-kanca. Cai bedo, cai bendo. Cai bendo. Bendo. Oh iya. Ditonton Kang Tarno Tania Jaya. Oh, lah kon piye Mas? Ditonton. Oh ditonton to, tak kira ki nek kon ngopo ngono lho Mas. Biasane kan ngono. Matur sembah nuwun Kang Tarno. Nggih, matur nuwun. Syuting Mas, disyuting, Syutingan. Wong temping iki. Sep penting. Lah iya wong penting, pilek Mas. Mas. Laula sawah sapa-sapa ngendut. Nyatan hatiku wis pas kapilut. Saiba bunga rasaku. Lamun bisa sejagetan
Ya pas. Iki Kok ketok minggrang-minggring ngono to mangsaku ki. Arseka iki araku pas. Iya. Asline iki campur sariku. Tak dol. Arseka ki asline campur sarimu. Lah ngopo kok mbok dol? Kalah cap jikia. Mosok gareng ya cam diki ya wirang to nek ngene iki. Nah. Iya. Sip pokoke Mas Plorok campur sari Arseka. Sing endi plorok ki sing endi mau ngerti sing endi ndo indang sing endi. Becete rong teko iki pimpinan piye? Oh lah kayak nek pojok. Tertib kok. Lah tak kira ki ya roh ora ki lek ya. Ngerti. Iya. Syuting Mas. Syuting meneh. Wong penting anjene iki Iya, ya. wong penting. Laula sawah sapa-sapa Iya. Datang-datang omah tikus kawilut. Bola metu sakipa bunga rasaku. Lamun iso jejak ketang sirambu. Iki mau jenenge tembang Kapilot Kang Mas Gareng. Wis diaturke muga-muga nuju prana dhateng sedaya ingkang rawuh sarengan kulawarga campur sari Arseka Penyanyine akeh Indonesia. awakmu leren sik Terima engko kasih gentenan meneh. Mas Gareng Mas sembah nuwun. Kojak